Jalanan kamar lo. Raiso. Sara. Wila, tak de wira yo sing to, Dik. Yo le lali aku. Piye wei. Woi, musuhnya hilang. Sat. Woi, piye piye? Halo? Halo? Aku. Hati-hati. Aku butuh medkit. Tolong aku. Alah, woi kapan main apa? Woi, cepat. Nah, masih itu. Lah, kita
lek tenan senjatamu iki. Mengko ngono to senjatamu. Buang wae. Walah. Cah iki meneh. Eh, wis wis. Berdoa sikit le, buka sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzaban nar. Amin. Kau ingat apa tole? Kok meneng wae? Ono masalah apa? Dinakali karo kancane? Buat tenang berapa bu? Masa? Ibu ora percaya? Kalau tak? Bau niku kulo dinakali rencana kulo. Kulo bau ngalamun wedi nek dinakali rencana kulo ganti bu. Kulo bau nggih diparani bapak-bapak ireng gondrong kumse dawa. Wedi bu pokoke. Kulo niki wedi menikmati ini. Lah jane kowe iki pinter, tapi kowe iki kusek ngono lho karo kancane. Kan mesake kanca-kancane. Saiki mumpung saiki bulan Ramadan, ya kakake tobat. Sesuk ora lali njaluk ngapura karo kanca-kancane. Iya ra? Nggih to, Pak? Nggih. Oke, saiki dilanjut ke makame sikek terus bar iki engko lanjut tarawih ngisi ya. Ye. Nggih, siap. Le, rene le, klamine dienggo sik le. Iki tuh bajuke nek ana wis. Talangi nyuwun sangun ning Bapak ya. Hati-hati. Salam. Kowe ta le? Kaget ta. Areng apa? Nyon sangu. Nyon sangu. Ana ndi? Cek ah. Cek. Bapak ndene meng iki, Cek. Kandhe aku. Ya, iki nggo tabungan. Iki nggo sangu ning Cek. Ning sing semangat. Sah. Atuk guyon. Aku cekan wae. Assalamualaikum. Salam. Mas Thomas. Hei. Pak kula nggih nyuwun duwite. Kowe nyuluk duwe. Nggih, sangu. Dani.
Mau apa ya, Miwi? Menjalung ngapro ya, Mi. Ketuwingi nakale kowe sih. Iya. Ya wis. Sesuk ora dibarengene ya. Ya. Ngapro ya. Ngopo enggak mungkin ini hi. Ayo men supomo iki kan dhewe wis. Wis. Aku ki dhewe nang arep njaluk ngapura. Ya aku ngapura ya ketu wis ya kali kowe-kowe kabeh. Ya. Ya tak apura. Ning nek wis diapura ngono iki rambaleni nakal neh lho. Ya njaluk ngapura ya. Ya tak apura. Nah, tak dibaleni lho. Iya. Ya wis yo gek saiki gek meduwe. Ben itu iso marep iki. Sopo ngerti? Iku iso dadi jenengan ada. Yo, yo siap yo. Sesuk layu sekolah toh. Sesuk kan minggu. Lah kowe ora digoleng bangun kan? Alah saya bali wae. Yo wis bali.